Tuhan. Ayo enggak kutil waras kan waras supaya mari anu supaya mari kapri beri kola hari kuna dijampi durung mau nek uis tapi beli eling-eling beli sadar-sadar wah jare wong tua mah kudu disawani kunutil disawani iya kudu disawani kono iya bakal iya teh cak orang dia mah di jamaan oh di jamaan oh di jamaan nyelang teh. Hei! Nyelang. Ekutil. Ego jamaah nyelang. Hei. Lah kok kok sing lanang apa? Sirane ku nyelidak wong kene ku pengen tugel ndase. Eh jar sirah kok jamaah. Ya di jamaah ga jang anggo dekere wong-wong. Sing. Dek dewe bae. Ngomong dek kita. Non. Sirane ora ngomong semua. Jajal sing guri. Sing guri. Iya. Oh, kan iki saja jerot iki. Dek. Gini. Iki gini priwe, Cok? Emang aja dibuang aku dewek, aku dewek. Anggo dewek kae mong aja kanggo batu. Emong bleg gelap. Yakin. Aduh, cahaya. Makan tetas piring-piring kae iki. Masih makan.